berusaha kusuk, ternyata mboten kusuk-kusuk ditampi napa mboten Gus? Teng Gusti Allah. Yai nderek tanglet. Kula niku tiyang belajare pun sepuh niki berusaha kusuk, ternyata mboten kusuk-kusuk ditampi napa mboten Gus? Teng Gusti Allah. Berusaha mergine belajare pun sepuh. Pun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dibuka sebagai dasar surat Maidah ayat kalau nggak salah 27. Gusti Allah dawuh ngene, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sak temeni ibadah sing Allah terima iku ngibadah yang bersumber dari hati yang bertakwa. Kalau di hikam niku ngeten, husnul a'mali nata iju husnil ahwal min qalbin zahidin. Bagusi amalia di mata Allah iku sebab muncul teko bagusi lakune ati. Laku ati yang bagus, ati sing condong menyang Gusti Allah, yaiku mingkol bin zahidin. Iki dasar. Apa yang disebut muttaqin, takwa tadi? Apa yang disebut hati yang condong pada Allah? Yaiku ati sing wis nyakini yen sak temene agawe sing terjadi padaku iku agawene Gusti Allah. Kula niki belajar salat ora kusuk-kusuk apa tah diterima Gusti Allah. Pun saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Sekalipun jenengan iki ora iso khusuk-khusuk, jikalau hati sampean tidak putus asa, wis jawaban kula ngeten, sing gawe khusuk lan gak gawe khusuk ati sampean jawab sinten? Allah. Yen ati sampean iku yakin jawabane Allah, ya iku khusuk. Cetha nggih? Laku sing kaya ngene iki gak butuh sampean kudu pinter maca Quran. Boten. Kudu pinter maca kitab ndak. Gak butuh. Kalau urusan rasa pangrasa iman pengiman hanya pada Allah, iku gak ada kaitannya orang itu harus pinter fasih maca Qur'ane. Faham cara kitab kuninge boten dulur, apal hadis boten makanya kula kadang-kadang bermakalah itu tabrakan ambek makalah-makalah yang lain. Ada makalah lain ini ngomong ngeten, le ojo pisan-pisan kuwi belajar ilmu hakikat, ilmu tauhid kalau syariatmu iku belum bendos. Lah ngoten nggih. Ndelurung kok kesesat awakmu. Ngapunten ing monggo umur jenengan kalih kula ngenten iki kira-kira ana waktu maneh ha mondok. Halo. Melajari, mohon maaf, melajari tentang
ilmu Quran, mulai tajwide, makharijul hurufe, ilmu nahwu sorofe, mustalah hadise, kira-kira sampean gelem dilebokno pondok maneh kayak zamane tarbiyah, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, kira-kira umur sampean kok gak kentekan. Padahal satu sisi Allah dawuh dalam surat Az-Zumar 54 ngeten dawuh Gusti Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzab. Hambaku wis ndang lekas baliyo nang aku pangeran. Sadurunge tekone pati. Lah iki akhirnya saged kula muncul nih makalah ngeten. Wis syariat sampean saiki pirang persen ya wis kuwi. Fokusno ati iki. Sisa umur kita yang masih tersisa ini ayo digawe untuk aslih hablaka ma Allah, hubungan ati sampean nang Allah ndang ayo ditandani. Niki menurut saya. Menurut orang lain yang tidak sama dengan apa yang kukatakan, saya nggak boleh nyalakan. Karena makalah pendapat kita belajar untuk menghormati pendapat orang lain. Tetap tak hormati, cuman ngeten Pak. Kira-kira nek jenengan durung sampak dandani ati tentang ilmu tauhid sebab hanya dandani ilmu syariat tok terus ketekan pati, sinten sing tanggung jawab? Halo. Tolong nikilah maksud daripada surat Al-Isra ayat 72. Allah katakan barang siapa mata ruhnya ketika saat hidup di dunia masih buta dan tidak bisa ada rasa terhadap Allah, kok ya sudah meninggal, maka di akhirat pun juga buta. Boten saged sampai nang Allah. Logikane ngene wis, ibu bapak sing ngaji teng mriki, tolong nanti kalau sudah bubar jenengan meremok kabeh mlaku mulih. Pertanyaan kula nyampe ning dalem mboten? Logikane ngoten. Wa inna ilaihi rajiun idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Perkara pati wis mesti. Nek iku teko gak kena dindurno. Nek iku durung teko ora kena dijok. Wa inna ilaihi rajiun, roh balik nang Allah. Kalau ketika saat itu meripati ruh iku dalam keadaan buta sama dengan jasad wau Pak. Ayo dingen-ngen niki umur awak dhewe lho Pak kari piro. Kula tahun depan wis swidak. Anakku mek 9. Lah kok tiba anak selawe umur piro iki. Lah niki wis tak bangsul nang Allah, dititipi anak piro monggo. Wis kula pasrah mawon nang Gusti Allah apa dadine. Dene engko kula mati ana cindil-cindile sik ana urusane Gusti Allah. Urusane Gusti Allah wis. Sing penting Umi tak tari, Mi lanjut. Oke, nggih lanjut. Ngoten. Kula niki mohon maaf nggih ya. Nek dipikir-pikir nek dalu ngaji ngeten iki mantuk tugi griya paling gak jam 1 jam 2 ndelok Umi niku tilem kali ngedoti anake loro. Kula niki sakno. Ya Allah, kajenge kula dolit iku ya apa? Lah, bar subuh kula tilem. Nenggo jam 7 kula bangun berangkat kerja. Gak sempat Pak. Tapi anake kok brujul.
Mbah niku gak ngerti kula. Ngoten. Pun Bapak Ibu, dadi Bu jenengan gak usah khawatir. Sing penting syarat diterimone iku sudah jenengan jalankan. Sing jelas ngeten. Yen ati iku estu wis gak ngakoni sedaya salat iku salat jenengan. Bahkan jenengan tetepno lakune salat iku sumber saka Gusti Allah. Kula tak poto ya. Ngerti poto? Dengan dasar surat Al-Maidah wau. Aku yakin Gusti Allah mboten bujuk. Demi Allah kalau hati itu mau wis ngilangi nafsu keakuan diri mesti ditampa. Wis. Karena Qur'ane ngoten. Lagi sampean gak usah khawatir kalau tidak bisa ketemu, sedangkan sampean satu sisi sudah tahu kuncinya bagaimana jenengan iki ketika suluk saged wusul. Miftahul khaya, kuncinya untuk masuk ke alam musyahadah iku sudah tahu. Jenengan gak usah khawatir karena Allah sudah janji di dalam surat Al-Ankabut ayat 5. Allah dawuh ngeten. Sing sapa wonge atine duwe kepinginan ketemu aku Allah, maka aku Allah niku janji dalam waktu yang sudah Allah tentukan pertemuan itu mesti terlakoni. Pertemuan. Ngoten. Niku lak sing san impek noto. Pertemuan yang ku impikan. Lah ketemuane momene ana apa terserah, di ibadah murni atau tidak murni iku urusane Allah, bukan urusan kita. Urusan kita sebagai makhluk iku tawaduk, hanya tawaduk. Tawaduk niku napa? Jujur. Sendika dawuh apa sing diperintahne Allah, sadar, eling, dzikir, ya udah itu ditekuni. Semua adalah urusane Gusti Allah. Mekaten sekilas info. Tasik wonten monggo. Niki jam 11, Pak. Pun nggih, cukup nggih?